Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Wala haula wala quwwata illa billah. Wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah, amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini dalam rangka bermajelis taklim rutin, yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kehadiran kita di malam hari ini pula dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kategori orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, di antaranya nikmat sehat dan waktu luang. Yang mudah-mudahan dengan mensyukuri tersebut Allah tambahkan nikmat kita, nggih. Bagi yang sakit ditambahkan sembuh, nggih, oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena nikmat ini banyak dilupakan manusia, sebagaimana yang disabdakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikmatani maghbunun fi ma katsirun minan nas asyadu wal faru. Ada dua nikmat, yang dua nikmat tersebut banyak dilupakan manusia, yaitu nikmat sehat dan waktu luang. Jadi doane nek wong loro nek pengen cepet waras iku kudu dikei syukur dhisik. Nggih. Iku sapa kilip iku sing lara wetenge iku. Nek pengen donga mandi ning gone Allah, iku aja langsung njaluk ndonga njaluk mari, diiringi syukur dhisik. Yakni kandhane nggone Allah nek atine ndek krentek, nek dekne niku nek selama iki luwih akeh dikeki nikmat sehat karo Allah Subhanahu wa taala. Eling-eling akeh nikmat sehate timbang karo nikmat lorone, terus disyukuri nikmat akeh sehat meskipun dalam keadaan loro nggih. Mergo nek syukure dindhisikno iku langsung dikabulno karo Allah Subhanahu wa taala doa iku. Rahasiane doa iku ngono. Jadi kudu ana rasa syukure terus lagi njaluk ning gone Allah, njaluk piye, njaluk tambah kesehatan ning gone Allah Subhanahu wa taala. Yakni selama ini kita ya Allah terima kasih alhamdulillah nggih telah diberi kesehatan nggih, akeh sehate timbang karo lorone nggih. Tapi ya Allah aku minta tambahkanlah, sempurnakanlah kesehatan untukku ya Allah, seperti itu. Jadi disyukurin dhisik, ora kok apa iku langsung njaluk waras ngrenun ngresula ning gone Allah, mboten nggih. Jadi bersyukur dengan nikmat-nikmat yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala iku lebih mustajab nggih. Mergo apa dalile, la in syakartum la azidannakum nggih. Nek bersyukur ditambah karo Allah nikmate nggih. Dadi disyukurin dhisik terus lagi njaluk tambahan kesehatan ning gone Allah Subhanahu wa taala, insyaallah cepet karo Allah dikabulno kan ngoten nggih. Mulane iku penting nggih. Dadi hati itu penting, hati itu harus dipakai bahagia terus nggih. Hati itu penting, masalah jembare ati, masalah ati iku nek jembar nggih. Ati iku nek wis tenang, wis tok jiwa, nek wis tok jiwa mutmainnah, jiwa sing tenang, nggih iku nanti apa iku bisa menilai kebenaran nggih. Mulane hati nek wis jembar kaya genane tak critakno kae, saking jembare atine wong nggih, sampai-sampai dekne iku nyumbang masjid iku gak mukur masjide alirane dhewe. Aliran bedolah tetep disumbang. Perkara apa? Meskipun niku apa iku beda dengan dia, amalane sebagiannya beda dengan dia, tetep disumbang mengko saking jembare atine wong iki. Sampai-sampai beda aliran disumbang dalam rangka apa? Karena meskipun beda aliran itu jenenge juga masjid, ya ini Baitullah. Tujuannya dia Baitullah, bukan kesalahan pengelola. Nggih. Seandainya ada kesalahan amalan di masjid tersebut oleh pengelola, itu urusan pengelola. Nggih. Urusan sing megang, bukan urusane. Apa iku sing nyumbang tujuane yakni bangun ya rumahnya Allah Subhanahu wa taala. Karena orang yang membangun rumah Allah di dunia, yakni membangun masjid, maka dibangunkan istana di surga nggih. Sampai-sampai kemarin tak ceritakan, orang tersebut ternyata ketika sudah lama meninggal, ketika ada pembongkaran kuburan, ternyata jasadnya masih utuh. Jadi wonge saking jembari atine nggih, nyumbang setiap masjid meskipun gak saaliran. Luar biasa toh. Dan nyumbangnya dirahasiakan sampai istrinya gak tahu, anaknya gak ngerti. Saya ngerti mokor panitia pembangunan. Dan dilarang untuk diumumkan. Nah, iku saking ikhlase wonge, saking jembare dodone iki. Mulane jembar dodo iku penting ya. Mergo nek dodone jembar, nek atine apik kakae apa? إذا فسدت فسد الجسد كله. إذا صلحت صلح الجسد كله. Jadi nek apik atine ya apik seluruh badane, yakni kelakuane ya apik, nggih. Awake ya apik, kelakuane ya apik nggih. Nek ambek wong ya akhlake apik. Iku nek atine apik. Nek atine elek ya elek seluruhnya nggih. Seluruhnya juga elek. Jadi sesuatu perbuatan di luar itu menampakkan apa yang ada di dalam isi hati nggih. Mulane إذا فسدت فسد الجسد كله، إذا صلحت صلح الجسد كله وهي القلب, hati. Jadi nek atine apik, apik seluruh tubuh, nggih, nek atine elek, elek seluruh tubuh, yakni akhlake malah elek nek atine elek. Mulane akhlak elek iku gambaran jerone ati nggih. Iku jelas, ora kok sing penting atine apik tapi kelakuane elek, mboten. Sing penting iku ya nek atine apik otomatis kelakuane apik. Ngoten Pak Rafi nggih. Ah nggih, kelakuane elek kok muni sing penting atine. Iku kleru kan ngoten iki. Mulane ketika hati itu bersih, nanti hati tersebut bisa dijadikan patokan nggih, sebagaimana sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita bacakan hadis Arba'in nomor 27 nggih. Ini penting masalah hati nggih. Yani عن النواس بن سمعان رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. البر حسن الخلق nggih. البر kebagusan, البر sing البر itu nanti membawa ke surga nggih. Iku حسن الخلق, yakni baguse budi pekerti. Jadi yang namanya kebaikan itu adalah bagusnya budi pekerti, yakni apa itu, angger sesuatu sing apa dianggap budi pekerti baik itu adalah kebaikan nanti, yakni tidak bertolak belakang dengan hati. والإثم utawi dosa iku ما حاك, iku ما sesuatu حاك kang grenjet-grenjet utawa ning kono maknane menggelisahkan, في نفسك ning gone jiwa. Dosa membuat jiwa gelisah. Mulane sampai nek kira-kira melakukan sesuatu kok jiwanemu gelisah, iku nandakno itu perbuatan dosa itu. Jadi enek kategori ngono, enak asline wong wis ngerti. Mulane secara fitrah wong ngerti kebenaran asline nek hatine bersih, gak tertutup dosa nggih. Nek tertutup dosa nuktah kae, tertutup sampai hatine tertutup, iku gak ngerti dhek, cara wong ngono hatine gak bercahaya sehingga gak roh dalan, tertutup. Nek hatine bersih, gak tertutup nggih, maka dia akan tahu nggih. Akan tahu bahwa ini dosa atau tidak. Yakni dosa itu sesuatu yang membuat hati gelisah. Nggih. Dosa itu seperti itu, Pak. Sesuatu yang membuat hati gelisah. Mulane majelis taklimku tak jenakno apa? تنوير القلوب, cahaya hati. Kan ngoten. So ben insyaallah harapan kula umpama gawe yayasan tak jakno Pelita Hati. Sing kira-kira diterima masyarakat gak terlalu aneh-aneh, Pelita Hati. Kan apik to nggih. Nah, sampeyan insyaallah cara gawe yayasan, nah? Ora masalah. Nah, Pelita Hati itu apa nggih? Pokoknya sing kira-kira ditangkap orang Jawa itu mudah kan ngono kan. Itu. Jadi ya memang seperti itu ya. Hati itu memang pelita sebenarnya, dia itu mengetahui kebenaran nggih. Mengetahui ini dosa, ini bener, itu tahu itu hati itu sebenarnya nggih. Mulane sampean niku misale sampean buat sampah sembarangan, atine sampean nak nolak ya. Asline gak bener asline kan ngoten. Gak mungkin tidak. Sampean buat sampah sembarangan itu sembarangan, asline menolak, hati itu menolak. Mulane ana sing ngantek ana sing apa iku definisikno dosa itu adalah pengkhianatan terhadap hati yang paling dalam. Jadi sampean mengkhianati hati. Mulane sampean berbuat apa? Iya, Berbuat sesuatu sing dosa itu hati pasti menolak ngono mulane. Tapi tetap sampean kerjakan, malah dinamakan mengkhianati hati yang paling dalam gitu. Hati yang paling dalam, ngerti hati iku. Nek apa iku, nek hati iku nek ning gone Al-Qur'an bereng disebut apa bereng ana sing paling dalam itu disebut fuad. Ya, fuad itu hati yang paling dalam juga. Ya. Ya. Jadi apa itu wal itsmu ma haka fi nafsik. Dosa itu adalah sesuatu yang membuat jiwamu gelisah. Wa karihta ayyattali alinnas, dan kamu itu tidak ingin ya, perbuatanmu itu diketahui oleh orang lain. Mbok ndelik-ndelikno. Ketara iku nek perbuatan gak bener no. Wong korupsi ayo ndelik-ndelik. Ora jelas gak bener. Atine asline ya juga nolak. Tapi piye neh bolone ngono kabeh, akhirnya melok luwung terus malah ngono kan. Luwung terus malah ngono ae. Terjebak itu nanti sesuatu yang haram nggih, itu akan menghancurkan dirinya sendiri baik di dunia maupun di akhirat. Makanya hati-hati dengan sesuatu yang haram nggih. Carilah yang halal nggih. Sebagaimana sapa Bapak Imam Syafi'i atau Imam Syafi'i niku yang sing apa sing makan buah sing kentir ning kali niku kan. Ceritanya sampai seperti itu nggih. Buah kentir wae apa digoleki sing duwe wit kan ngoten ya. Digoleki iki oleh tapangan diikhlasno to ora, padahal buah ceblok kan ngoten. Iku saking apa jenenge, saking hati-hatine nggih. Saking hati-hatine, heeh, saking hati-hatine, tapi secara hukum fikih sebenarnya sesuatu yang sudah maklum itu tidak apa-apa. Misalnya wong sing ceblok ning masyarakat di situ nek sudah biasa, misalnya diambil sudah biasa, maka itu sebenarnya sudah biasa, tidak masalah, sudah halal sebenarnya nggih. Sesuatu yang sudah maklum nggih. Nggih biyen anggere esuk ngono nek asem ngono golek rontokan kan ngono esuk-esuk kan seperti itu. Ya, tapi bagi orang-orang tertentu memang menjaga diri bener nggih. Ya, dia menganggap bahwa itu syubhat, sing duwe ikhlas to ora isih ngono, masyaallah. Luar biasa to wong sing ngene iki. Lah wong ngene iki lho hatine nanti bersih nggih. Penting hati bersih iku penting nggih. Ya, dadi sampean nek melakukan sesuatu nek ati menolak iku tinggalno, iku nandakno nek iku dosa meskipun sampean gak roh dalile. Kan ngono, tinggalno dulu ae. Iku Nabi Muhammad nek marahi ngantek ngeten iki nggih. Terus kemudian iki rawahu Muslim wa an wa Bisad bin Ma'bad radhiyallahu taala anhu qala ataitu teka sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko matur sinten Nabi, jita tas'alu anil birri. Jita teka sapa sira tas'alu hale takon sapa sira anil birri saking kebaikan. Nggih, iki teko iki ape takok kebaikan kan ngono nggih. Cara wong saiki ditoklek karo dukun, nek dukun iki kan iki Rasulullah oleh wahyu kanggone Allah Subhanahu wa taala nggih. Qultu urung-urung matur dikonokno karo Rasulullah. Qultu matur sapa ingsun na'am nggih wahai Rasulullah. Qala matur sinten Nabi istafti qalbak, minta fatwalah kepada hatimu. Ki nek pengen takok kebenaran gak usah repot-repot, takoken atim. Mulane hatiku nek diusahakan dadi hati yang bersih nggih. Nek iso tok hati apa cara jiwa no tok jiwa mutmain, mainah, jiwa yang tenang. Jadi wong nek wis jiwane tenang nampa syariate Allah, nampa takdire Allah nggih. Syariate ditampa, nglakoni syariat gak abot nggih. Nglakoni syariat gak abot, nampa takdire Allah baik takdir elek nggih. Mulane apa iku takdir elek apik kan dari Allah nggih. Takdir elek takdir apik wis iso nampa iku hatinya akan bersih. Akan jiwanya iku menjadi jiwa mutmainnah, jenenge jiwa yang tenang. Sampai nek wis iso nampa ikhlas tenan, nampa ridho takdiri Allah, takdir sing model piye wae iku nandakno sampean ku jiwane wis tenang. Nek jiwa sing tenang ngene iki lah hati sing wis kena dijaluki fatwa. Nggih. Nek sing bocah sing iso mendem-mendeman ngono ya gak kena jaluki fatwa atine. Ah, karena atine iku tertutup nggih, tertutup dosa nggih. Imane tertutup nggih. Sehingga gak kena fatwa, sing kena dijaluki fatwa nek sampean wis rumangsa hidup iku tenang. Dia tenang dalam arti tenang iku kabeh takdir Allah ditampa, sampean diuring-uring wong, wonge gak muring-muring. Wis iso nampa nggih. Bahkan introspeksi kena apa ya wong kuwi kok ngantek muring-muring mbek aku. Apa masalahe kan ngoten. Jadi jiwane iku tenang, ngadepi wong muring-muring ya tenang. Dielek-elek wong ya tenang nggih. Gak peduli nggih. Misalnya dikomeni wong ya gak ngurusi, tenang dia. Nah iki lho tanda-tandane nafsul mutmainnah. Dadi orang-orang hebat itu dulu tenang. Nggih, dikritik juga tenang, Dijawab biasa saja, dia nggak pakai emosi, nggak pakai apa, tenang. Nah, jiwa nek wis kaya ngene iki lho, ditakoki roh kebenaran nggih. Mesti ora roh dalile kan ngoten. Engko bareng digoleki dalile, oh ternyata cocok dalil ngoten. Nah, orang-orang seperti ini. Istafti qalbak nggih. Terus kemudian albirru matma'annat ilaihin nafsu nggih. Kebaikan itu adalah sesuatu yang membuat jiwa itu tenang. Kowe nglakoni sesuatu tenang. Terusan kemudian watma'anna ilaihil qalbu nggih, yang membuat hati itu tentram. Itu kebaikan, sampean misalnya puasa, sholat, membantu orang lain kan tenang. Tapi nek sampean mencuri, ya, pacaran, meneh selingkuh, ya tenang apa? Ya ora ngarah tenang. Nggih Pak nggih. Ora ngarah iku karena sesuatu yang jelas-jelas dosa. Pokoknya sesuatu yang kamu tidak tenang nggih. Termasuk buat sampah sembarangan, itu sampean gak ngarah tenang. Mesti hati itu menolak, iku gak bener ngono. Terus sampean misalnya apa nah ya banyak sekali lah contohnya, misalnya anu engko ngerti dhewe ngene, ada sesuatu kok atimu iku menolak, iku pahami dulu yang pertama bahwa itu tidak benar nggih. Jadi albirru matma'annat ilaihin nafsu. Kebaikan itu adalah sesuatu yang membuat jiwa itu tenang. Watma'anna ilaihil qalbu, dan yang membuat hati itu tentram. Terus wal ithmu mahaka fin nafsi. Dosa itu adalah sesuatu yang mengganjal di dalam jiwa. Ganjel nggih. Kowe ndelok apa, ndelok video porno misalnya. Mesti ati mengganjel gak ngarah ora. Yo kuwi mang kuwatir nek roh wong bereng, nggih mboten. Iku nandakno berarti dosa kan ngono. Ora usah ngenteni fatwane ulama, ora usah. Wis ngerti nek iku dosa, oke mesti ndelok ae pikiran wis gak genah, gak tenang. Nggih. Pikiranem wis krasa mengganjal di hati. Kowe kuwatir nek roh wong, ya ndeloke wis ndelik-ndelik kan ngono. Nah, iku wis nandakno nek iku dosa. Ora usah takok ustaz ndelok video porno hukume piye, ora usah. Wis roh asline, ora usah takok ngono bareng moko gawe rame-rame tok wae kan ngono. Ya, wis pasti ngono lho. Ora usah ngono lho. Engko ape nek muni oleh ki ape ndelok ngono to kan ngono. Kan gitu. Ngono. Wah aku ge biyen zaman cilikanku isih urung usum iku kan ge biyen ana tontonan iku nek gak bioskop ning nggone lapangan ya. Iku ning nggone wong ewah iku nanggep video biyen kan ngono. Nanggep video. Aku ge biyen isih cilik isih ning langgar ndelok video wonge sing tak nggone ndelok padahal wong agamis. Bapak-bapake ge biyen agamis. Gua dadi setel video porno lho. Aku ngantek kaget aneh wong ngono. Sing mbokane akhire muring-muring, anake disaweneni. Mbokane muring-muring. Ya pernah ada dulu seperti itu. Padahal tak kira aku saurunge iki hormat mbek wongku mau. Artine hormat itu tak anggap apa? Tokoh lah. Ya tak anggap orang yang hebat lah. Ternyata bareng yo langsung hilang kehormatane kan ngono. Langsung hilang kehormatannya padahal di depan bocah cilik ya, itu pernah dulu sampai seperti itu. Isek-isek zaman apa iku video iku kasete ngene iki. Oh, kaset gede iku kan ngono. Sik zaman niku. Jadi albirru matma'anat ilaihin nafsu wa ma'anna ilaihil qalbu wal ithmu mahaka fin nafsi. Dosa itu adalah sesuatu yang mengganjal di dalam hati wa taraddada fi sadri, dan yang membuat hati itu ragu. Membuat hati itu ragu nggih. Wa in aftakan nas nggih. Meskipun manusia berfatwa, ada ulama berfatwa pun hati tetap merasa ragu, mosok bener sih. Saya ngono, mesti difatwai lah kan ngoten. Mosok bener misalnya ana ulama nonton video porno gak dosa misalnya ngono. Hati kan mosok tenan sih kan ngono kan. Mesti protes hati itu kan ngono. Tidak, maka hati ku apa? Tetep ragu, meragukan fatwa tersebut. Mosok sih kan ngono mesti. Orang arah langsung ditampa wa aftauka nggih, meskipun Manusia berfatwa kepadamu. Mesti akeh sing berfatwa, maka ketika itu ternyata tidak kebenaran, nek hatine sampean wis bersih, terutama orang-orang ahli ibadah, insya Allah dia akan bisa merasakan bahwa itu tidak benar. Nah, enak toh. Mulane bersihkan aja hati, lapangkan dada nggih. Pelatihan toh nggih. Latihan melapangkan hati, membersihkan hati nggih, dengan cara apa? Tidak marah. Nggih, sampean ketika marah langsung ngiling sehingga dadane iso jembar, iso menahan diri sehingga gak marah, tidak marah, gak duwe dendam, nggih. Gak suntuk, gak gelisah, gak gundah, itu diantara nggih. Tidak murung, tidak sedih, tidak mengeluh, tidak cemberut nggih, tidak mikir, mikir dalam arti mikir yuk sesuk iki golek duit endi ngene iki. Iku termasuk mikir. Kaya-kaya gak dijatah karo Allah Subhanahu wa taala. Santai mawon, kerjakan terus setiap hari apa kesibukan yang kita lakukan. Nanti wah, tahun ngarep dhuwitku, tabunganku karek 10 juta iki, sak wulan kas entek iku nek piye iki. Aja urung-urung iya nek merem tok sak wulan. Ora tok ya, utawa saurunge sak wulan sampean wis dikek kerjaan karo Allah. Aja terlalu apa iku jeneng panjang angan-angan wis kepanjangan ngono lho. Ya santai mawon, pokoke yang sekarang itu kita hadapi dodo dijembarno. Paling penting itu dodo jembar, menerima apa saja. Engko enak. Dimulai dari diri sendiri dulu. Sampai nek diri sendiri sampean wis iso ngono, ya akhirnya sampean niku duwe apa jenenge, duwe semacam apa ya? Diawasi wonge adem. Diawasi penak, wong ki ketoke enak. Dadi wong atine seneng iki diawasi enak, dibaturi enak. Sehingga apa? Sehingga dengan begitu pasangan sampean, bojo sampean, anak sampean kok iso katut dengan sendiri. Dimulai dengan diri kita sendiri. Ojo berharap bojoku iki ngene-ngene, ojo. Kowe sik dhewe iki lho diolah sik sing tenanan ngono. Nek wis ke dadi tenan, wis gak goncang dengan kiwa tengen, artine apa iku dengan perbuatane bojomu sampean yo gak goncang, wis tenang wae. Perbuatan anak sampean wis tenang wae, anak nakalah sampean wis gak jengkel. Iku kok katut apik kabeh melok ngono lho. Gitu. Iku secara sunatullah iso katut kabeh. Meskipun ana contone nabi ana sing anake gak katut, iku jenenge pengecualian, hanya memberi contoh saja ngono lho. Tapi secara sunatullah seperti itu dan kita itu berjalan di atas sunatullah nggih. Itu. Iku penting nggih di situ. Masalah hati iku penting. Iki kita ingatkan lagi tentang hati. Ya Lip ya. Mari kok wetenge. Mari. Gawe wae seneng, aja gawe sedih ngono iku. Seneng iku, oh seneng iku angel golekane, wong selalu bahagia wis angel. Nek kula berharap kuwi sing bermajelis sing wis ngaji mbek sing gak ngaji harus beda. Sing gak ngaji ana apa-apa sithik suntuk, apa sithik sumpek. Sing ngaji aja sumpek ana apa-apa. Sampeyan ana sesuatu masalah sumpek kuwi wis nandakno wong masalah sing ngekeki Allah Subhanahu wa taala kok kowe sumpek. Heeh. Sing ngekeki kan Allah Subhanahu wa taala masalah iku. Ya wis sudah dijalani saja, aja sumpek ngono. Berarti nek gak sumpek berarti kita menerima takdir Allah Subhanahu wa taala. Engko lah enak, kita nanti bisa hidup bahagia. Ini resep loh, resep hidup bahagia ini. Ya, dalam keadaan apapun bisa bahagia. Mulai sampai dalam keadaan sakit pun masih bisa mensyukuri nikmat padahal dia sakit. Ya ini apa, eling-eling nikmat Allah sing akeh. Bisa akeh nikmate timbang karo loro. Ning ora iso bersyukur. Nek iso bersyukur, engko cepet mari malahan. Terus minta disempurnakan kenikmatan tersebut kepada Allah Subhanahu wa taala. Artinya ya njaluk mari kan ngono. Ora duwe duit ya ngono, eling-eling nek wis ya ono ya ini dikeki duit terus ngono lho karo Allah iku. Saiki misale kok sepi ra duwe duit ya Allah, oh, alhamdulillah ki biyen-biyen wis mbok kei duit terus kan ngono karean. Selama iki ya nyatane selalu kecukupan ya Allah jenengan sempurnakno nikmate jenengan iki kan ngono, akhirnya kan terus dikei duit meneh karo Allah kan ngono. Iya tau kan ge biyen nyatane kebutuhan ya cukup terus ya jute urip ngantek saiki kan. Nyatane cukup ya berarti nikmat sing berupa duit kan wis dikei Allah ya ono ya ini wisan kok lagi seret sedelok wae kok sambat. Berarti kan gak nampa takdir Allah, gak bersyukur jenenge isian kan. Mulane dalam keadaan apa iku gak duwe lah nek iso bersyukur hebat. Mergo mensyukuri nikmat-nikmat yang telah lalu itu lebih banyak daripada sekarang yang tidak ada ngono lho. Lah nek iso wong keadaan ra duwe kok iso syukur lebih carane. Iso ya ku mang kita berpikirnya ke belakang nikmat-nikmat yang telah Allah berikan kepada kita selama ini kan ngono. Ternyata akeh duwene duit timbang karo ora kan ngono. Ngelak iso ngono. Iso. Dan iku engko nek wis ngono la in syakartum la azidannakum. Santai mawon ngono lho. Iku masalah hatiku penting. Bon, kemarin kita membahas masalah apa iku sesuatu yang diharamkan ketika orang itu haid gitu. Ma yuharramu bil haidi wan nifas. Yang pertama dilarang apa kae? Al wat'u, yakni apa ngumpuli bojo, dilarang bercinta nggih. Yakni bercinta di dalam farji nggih. Gak oleh nggih. Nek bercinta biasa, ciuman biasa nggih, gak ada masalah. Yang penting tidak apa itu bersenggama. Itu yang pertama ketika haid maupun nifas nggih. Yang kedua, ketika haid itu tidak boleh ditalak nggih kemarin itu. Gak oleh talak. Karena apa? Karena memang talak itu harus dalam keadaan suci. Meskipun keadaan haid ditalak tetap sah, talaknya jatuh. Cuma nanti apa itu apa jenenge iku, Pak? Masa-masa idahnya nggih, idah ditalak ketika haid, maka dia nanti lebih panjang nggih. Karena idah itu sampai apa ku tiga kali haid, tiga, ya tiga kali haid nggih. Jadi tiga kali suci nggih. Kan ketika ditalak ketika suci, kan pas suci gak haid ditalak. Terus kemudian haid, iki hitungan satu kali haid. Terus kemudian suci, terusan haid lagi dua kali, terus suci, terus haid yang ketiga kalinya dia sudah idahnya habis. 100 hari itu bagi, oh, nek bagi yang haid gak tentu, bisa 100, bisa 90, terserah, karena apa haidnya orang itu beda-beda nggih. Untuk orang haid itu apa itu gak, jumlahnya tidak bisa ditetapkan sesuai kebiasaan haidnya nggih. Sesuai kebiasaan haidnya. Ya, kurang lebih ya 90 atau 100 ya hari itu bagi yang haidnya masih normal nggih. Nek sing gak normal 3 bulan nggih. 3 bulan 10 hari nggih. Sing haidnya gak normal. Iya, hampir sama ya, hampir sama ya. Nek haid hitungane anu 3 kali suci, Pak. 3 kali suci. Itu kalau gitu. Di apa itu di bulan itu Napa? Buat bulat saja 100 hari. Ah, ngoten nggih. Dibulatkan ngono. Tapi hitungane Rata-rata. Tapi hitungannya bagi orang yang haid dan orang yang sudah tidak haid itu beda nggih. Sing haid yakni sesuai haid tadi, yakni 3 kali suci nggih. Mulane nek iso megat iku sing disunahno iku apa iku ketika dia itu keadaan suci nggih. Haram ketika dalam keadaan haid, namun tetap jatuh talak gitu. Jane ning kono nggih. Tapi nek orang yang hamil idahnya sampai melahirkan. Ketika melahirkan sudah selesai. Mulane ngantek nek wong hamil ditinggal meninggal suamine atau dicerai suamine hamil, gak boleh dinikah sampai dia melahirkan. Beda dengan yang hamilnya tidak resmi. Itu nggak usah menunggu melahirkan, sudah sah. Di antara pendapat sebagian ulama gitu. Karena itu memang gak resmi gitu. Terus kemudian sing haram lagi yakni salat nggih. Salat juga haram nggih. Wong haid itu termasuk hadas besar nggih. Wong hadas kecil ae salat haram nggih. Terus kemudian yang keempat kemarin puasa nggih, dilarang puasa nggih. Jelas itu dilarang puasa. Yakni haid itu dilarang puasa. Terus kemudian dilarang tawaf. Ya, tawaf juga dilarang nggih. Karena kemarin if'ali ma yaf'alul hajju wero alla tatufi bil baiti hatta tathuri nggih. Jadi kerjakanlah semua saja nggih yang dikerjakan oleh orang-orang haji nggih kecuali tawaf. Sehingga kamu suci. Apa saja kecuali tawaf. Tawaf itu karena tawaf itu disamakan dengan salat. Tawaf itu salat yang boleh bicara. Itu tawaf. Tawaf itu salat sama dengan salat nggih. Tapi boleh bicara, itu tawaf ya. Itu gak oleh dekne ketika haid nggih. Mulane sampai ulama yang memahami hadis ini berarti baca Al-Qur'an orang yang haid itu boleh, karena apa? Karena sing gak oleh mokur salat sampai seperti itu nggih. Nah, ada ulama yang memahami seperti itu sebagaimana kita jelaskan kemarin. Cuma sebagian ahli ilmu nggih mengatakan apa? Mengatakan Kalau tidak hajat jangan baca Al-Qur'an. Al-Qur'an hajat contohnya apa? Contohnya dia memurojaah hafalan kemarin niku nggih. Engko nek gak dimurojaah, nek haide selama 15 hari korat-karit hafalane bagi penghafal Al-Qur'an. Terus kemudian apa iku, mengajar nggih, mengajar misalnya di TPA atau di pondok iku mengajar nggih. Mengajar masih dibolehkan karena itu hajat nggih. Karena ketika dilihat, disimpulkan, ternyata haramnya nggih bagi orang haid membaca Al-Qur'an itu karena apa? Wasilah menuju menghinakan Al-Qur'an, karena dia dalam keadaan kotor kok membaca Al-Qur'an, sehingga haram sing bentuk wasilah itu boleh dikerjakan ketika dia hajat butuh. Nggih, ketika dibutuhkan. Oh, iki guru TPA-ne mukur loro, TPA-ne waki, nggih, sing siji haid terus gak gelem ngulang, sing siji yo kebobohan yo kewalahan ra ngatasi waktune, ra sida ngaji kok cah TPA, maka itu masih dibolehkan gitu. Kapan haide bareng-bareng? Malah ra sida TPA, haide gurune loro karo 15 dinonan, prei 15 dino. Nah, itu makanya tetap masih dibolehkan. Nah, kemudian sekarang yang ketujuh, mashul mushafi nggih. Menyentuh mushaf. Haram menyentuh mushaf. Liqouli ta'ala la yamassuhu illal mutahharun nggih. Tidaklah nggih, yakni jangan menyentuh Al-Qur'an nggih, tidaklah menyentuh Al-Qur'an kecuali orang-orang yang disucikan nggih. Sebagaimana keterangan ini kemarin ada di bab wudu nggih. Wong hadas kecil aja tidak boleh, apalagi hadas besar nggih. Jadi di bab wudu iku enek hadise bereng iku nggih. La yamassuhu atau la yamassul Qur'an illa tahirun ning hadis ini, kecuali orang yang suci. Nek mutahharun orang yang disucikan dimaknakan malaikat, maka ada kekhususan dari hadis Nabi nggih. Illa tahirun, kecuali orang yang suci, sehingga apa iku, menyentuh mushaf juga haram nggih. Mulane ketika apa iku sing hafal mau dihafalkan saja, gak usah menyentuh nggih. Meskipun nanti ketika darurat tetap boleh nggih. Yang kedelapan, dukhulul masjidi nggih. Masuk masjid, walabtsu fihi nggih, berdiam diri di masjid. Maka itu juga haram bagi orang yang haid nggih. La ukhilla nggih, hadisnya liqouli sallallahu alaihi wasallam la ukhillu nggih, la ukhillul masjida li junubin wala haidin. La ukhillu nggih, ora menghalalkan sinten ingsun Nabi al masjida ing masjid li junubin kanggo wong sing junub wala haidin lan yo ora kanggo wong haid. Ya, jadi kanggo haid, kanggo junub itu ndak boleh nggih. Begini, Ustaz, ya. Napa? Saya kan pengen tahu. Napa? Dalil sing digawe wong NU bojone karo sama wis baru itu ngono ku jemuk anak batar ning ndi dalile ya? Itu padahal kan wis sudah tahu yang demikian itu ilmu fikih itu kan. Sehingga kok bojone wudu sing lanang atau sing wedok kok membatalkan wudu itu kok lebih dasar kak ngono. Dasare iku anu, Pak, menyentuh nggih, menyentuh wanita nggih, menyentuh wanita itu membatalkan wudu itu dalile iku ulama yang pertengahan iku menjeda ning tengah ketika ada syahwat gitu. Itu memang kalau ada syahwat, Ustaz. Ketika ada syahwat, sehingga ketika ada syahwat karena apa? Iku kemarin kita membahas tentang sesuatu yang membatalkan wudu nggih. Itu memang Ustaz. Tapi kan gini ya. Ada kalau nggak salah itu buku karangan Perjabatan Tangan di Atas Panggung, itu judulnya. Kenapa? Sehingga kemana arahnya itu kita tuh seorang laki-laki berjabatan tangan itu memang tidak membatalkan wudhu, apalagi sama istrinya kan. Memang haramnya iya, karena apa? Tidak apa itu, tidak mahramnya berjabat tangan memang haramnya iya, tapi yang membatalkan itu kan bukan itu. Itu anu apa itu, ada juga pendapat di kalangan para sahabat tentang menyentuh wanita itu memang membatalkan wudhu, itu ada nggih. Jadi kalau syahwat ada. Enggak, bukan kalau syahwat nggih. Jadi sahabat itu ada terbagi dua. Yang pertama menafsirkan aulamastumun nisa nggih, atau menyentuh wanita. Menyentuh wanita sahabat menafsirkan yakni bersenggama. Bersenggama itu membatalkan Wudu. Jangankan wudu, dia hadas besar. Namun sebagian sahabat menafsirkan menyentuh biasa. Menyentuh biasa itu membatalkan wudu. Jadi itu nanti jenengan cari tenggone tafsir surat Al-Maidah ayat 6. Itu ada tafsirnya nggih. Tentang ning tafsir Ibnu Katsir bahkan dijelaskan nggih, Ibnu Mas'ud mengatakan, Ibnu Umar mengatakan menyentuh dengan tangan nggih itu sudah membatalkan wudu nggih. Ibnu Umar nggih. Ibnu Abbas menafsirkan jima. Jadi perbedaan antara Ibnu Umar menyentuh biasa wanita nggih, itu sudah membatalkan wudu, itu Ibnu Umar. Kemudian Ibnu Abbas, sing dimaksud menyentuh itu adalah jima. Jadi Ibnu Abbas berpegang menyentuh biasa tidak membatalkan wudu. Tapi Ibnu Umar menyentuh biasa sudah membatalkan wudu. Kalau Ibnu Mas'ud bahkan nenggone tafsir Ibnu Katsir mengatakan mengedipkan mata kepada seorang perempuan itu membatalkan wudu. Dan perbedaan pendapat di antara Ibnu Mas'ud, Ibnu Umar, Ibnu Abbas ini ada ulama yang menafsirkan kenapa Ibnu Mas'ud itu mengedipkan mata saja membatalkan wudu, Ibnu Umar menyentuh dengan tangan membatalkan wudu, maka ini dimaknakan menyentuh atau mengedipkan mata dengan nafsu. Gitu. Karena apa? Karena ketika dengan nafsu, ya ini untuk yang pendapat nengah-nengahi, Pak. Nah, nengah-nengahi. Karena ketika menyentuh dengan nafsu, dia itu nanti akan keluar madi. Gitu. Kan keluar madi itu tidak terasa juga. Ya, maka dalam rangka hati-hati, ya, orang-orang Syafi'iyah dalam rangka hati-hati menyentuh saja sudah dikatakan batal wudhu. Karena apa? Keluar madi kadang-kadang kita sudah tidak tahu gitu loh. Jadi neng kono apa itu, kenapa dengan sahabat bahkan sampai ngelirik apa itu, ngedipkan mata ning gone cewek adek dengan syahwat kan iku bisa membatalkan wudhu, yakni apa? Keluar madi gitu loh. Bukan mengedipkan saja, membayangkan saja nanti bisa membatalkan wudhu. Karena apa? Keluar madi. Intinya juga ternyata keluar sesuatu dari dua jalan gitu. Itu. Tapi yang jelas ada pendapat dari sahabat Nabi, yakni pendapat pertama mengedipkan mata saja membatalkan wudhu, pendapat kedua menyentuh biasa membatalkan wudhu, ketiga berbuat jima itu. Ada, nih. Makanya kita meskipun mereka berpaham seperti itu, kita tetap bisa bertoleran ya, karena ternyata memang ada dari penafsiran dari para sahabat Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam itu. Meskipun kula melok sing ketika nafsu. Nggih. Tapi Gitu. kan itu, Pak, memang kan di KP itu, di dalam kitab itu kan apa saja yang membatalkan itu kan pada situ kan sudah ada tertera ya, semestinya kan ada. Tapi kan Ibnu Abbas itu kan pendapatnya kan, tapi kan segitu sudah ada. Kenapa? Nah, yang membatalkan itu apa kan ada itu. Nah, itu kan pendapat tadi Ibnu Abbas itu. Iku neng gone iki lho. Semestinya kan orang-orang ya, maaf ya saja ya, semestinya orang NU itu kan satu Endi ya tak sisi belian. Dua pegangan yang bagaimana yang semestinya pendapat sama ada nas dari ilmu fikih itu kan dipadukan semestinya itu. Ya, itu yang jadi masalah itu ada ayat Al-Qur'annya, Pak, gitu loh, Pak. Ada ayat Al-Qur'an tentang apa itu? Tentang ini, apa itu? Wa in kuntum mardha aw ala safarin aw jaa ahadum minal ghaiti. Ya, ini buang air besar maupun air bersih. Aw lamastumun nisa utawa menyentuh wanita juga disuruh berwudu. Dan menyentuh itu maknanya dua gitu loh. Kalau menyentuh memang Lah iya. satu. Menyentuh biasa, menyentuh jima. Hanya itu. Tapi ada lagi itu yang menyentuh itu kalau nggak salah di hati itu karena itu masih samar itu. Benda ilmu fikih itu kan ada itu kalau nggak salah dijelaskan itu tuh menyentuh, pembahasan ilmu fikih itu apa. Jadi di situ tuh difokuskan menyentuh menjima. Loh, lah iya, menyentuh menjima itu kan dari pendapat Ibnu Abbas. Lah bagaimana pendapat Ibnu Umar? Apakah dibuang kan seperti itu? Makanya ulama tidak membuang pendapatnya Ibnu Umar, mengatakan itu karena syahwat. Kenapa ulama mengatakan nek syahwat batal? Karena apa? Karena Nabi Muhammad pernah mencium istrinya dan tidak wudhu lagi. Berarti nek menyentuh biasa sebagaimana Nabi mencium istrinya Yakni mentuh bisa tanpa syahwat berarti tidak usah wudhu lagi. Tapi ketika syahwat tetap wudhu sesuai pendapatnya Ibnu Umar gitu loh, Pak. Orang-orang itu kan bukan semacam Yo, memang dia memang kan berpendapat dalam satu kelompok, satu pendapat saja, tidak menjamak dari berbagai macam pendapat gitu. Nek kula yo wis dia memang pahami seperti itu, ya sudah biar tidak masalah, dalam rangka hati-hati saja gitu. Dalam rangka hati-hati saja gitu. Kadang-kadang itu kan gitu, Ustadz, saya itu tertawanya gini loh. Padahal sama-sama suaminya kan gitu. Nggih. Makanya saya coba udah batal untuk ya kan tersenyum. Akhirnya kan ya repot juga kan gitu loh maksudnya. Akhirnya repot, bojone gak gelem diambu, gak gelem didemek. Engko aku batal lho wuduku. Meneh engko nek kira-kira apa aku pengen ndawamno wudu. Gak malah repot neh, gak tau gelem didemek bojone engko. Batal kok iki aku kan ngono gitu. Orang dulu ini ngerasa boncengan-boncengan sama pet kok. Gitu. Ya memang nek kula nggih ketika sudah melihat pendapat yang banyak tersebut, sehingga yang dimaksud sahabat Nabi itu nggih insya Allah menyentuh dengan sahabat. Karena apa? Karena di samping itu pendapat sahabat Nabi juga mengedipkan mata saja sudah membatalkan wudhu, itu maksudnya mengedipkan mata dengan sahabat, membayangkan wanita tersebut sehingga keluar mandi. Maka ketika kenapa kok diarteni no? Karena Nabi juga mencium istrinya sebelum sholat dan tidak wudhu lagi. Otomatis Nabi menciumnya karena sayang saja, gitu. Ya, bukan karena syahwat, sehingga tidak membatalkan wudhu seperti itu. Mulane menyentuh biasa tidak ada masalah ya. Terus ya pengalaman pribadi. Ngeten nggih, dadi menyentuh biasa sebenarnya tidak ada masalah nggih. Ketika tidak ada sahabat itu pendapat menurut kula sing paling kuat nggih, menggabungkan dari berbagai macam pendapat. Jadi santai kita kan ngoten. Tapi nek ana wong di pendapat ngono kan awake dhewe roh sumbere ngoten lho, Pak. Ngoten lho. Kayak gini loh, Pak Ustaz, makanya saya itu tuh kadang-kadang sama saudara-saudara itu tertawa gitu. Ini satu sisi Muhammadiyah, satu sisi NU. Katanya sembahyang, oh coba Pak, aku wis baru wudu. Oh, bojone dhewe ora gelem didemek perkara bar wudu. Repot dong, ape anu wae dikon wudu dhisik kadangan kok. Ben. Wali ana krana sak temene Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sinten Nabi ku yudni nggih. Menjulurkan sinten Nabi rasahu ing sirah Nabi li Aisyah ta maring Aisyah nggih. Wa ya halu Aisyah fi hujratiha ing dalem kamare Aisyah. Dadi nek kamare dekat masjid, Nabi pas apa jenenge iku? Iktikaf di masjid, sirahe dijulurno tok kamar disureni karo Ibunda Aisyah kan ngoten. Faturajjiluhu mongko nyisir sapa Ibunda Aisyah hu ing rambute Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa hiya hale utawi Ibunda Aisyah iku haidun dalam keadaan haid. Dadi dalam haid nek ngono tok gak apa-apa, ora mlebu masjid mergo kan. Wa huwa hale utawi Nabi nggih khina idin ing dalem mengkono-mengkono keadaan iku mujawirun di sisi masjid, yakni apa iku iktikaf fil masjid ing dalem masjid. Dadi Nabi ketika iku iktikaf ning masjid nggih. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono yuharramu den haramake alaihi ing ngatasé wong wadon sing haid apa almururu berlalu fil masjid ing dalem masjid in khafat lamun wedi sapa apa iku imro'ah mau wong wedok sing haid mau talwithahu ing mengotori masjid. Dia nek wedi mengotori masjid maka dia tidak boleh melewati masjid. Tapi nek lewat tok gak takut mengotori maka masih dibolehkan. Fa in aminat mengko lamun ngrasa aman sapa imro'ah talwithahu ing nglewati masjid lam yuharam mongko ora den haramno. Nek saiki wis dikai pembalut lewat gak ada masalah. Nek biyen dikai gombal biasa. Zaman Nabi dikai gombal biasa nggih. Isih dikai gombal biasa nggih. Jadi nek kira-kira kok deres kuatir ketes-ketes maka dia haram melintas ke masjid. Tapi nek kira-kira wis ditutupi nggih dikai pembalut, nek saiki pembalute meresap rapet yo gak apa-apa nggih. Nah nggih. Tembus nek wis suwi paling lagi tembus. Al masalul khamisatu ta masalah kang nomor 5 iku mayujibuhul haidu nggih. Iku sesuatu yujibu kang mewajibkan hu ing ma apa al-haidu haid. Sing nomor siji yujibu majibake apa haid al-ghusla ing mandi. Dia wajib mandi. Jadi wong haid itu nanti dia wajib mandi ketika selesai haid. Dan hukumnya ketika haid sudah selesai maka hukumnya dia seperti hukum orang junub. Beda antaranya haid dan junub. Mergo nek junub iso langsung hilang. Mulane wong junub tetep gak boleh baca Al-Qur'an. Nek haid isih ana toleransi baca Al-Qur'an, tapi nek junub gak ada toleransi baca Al-Qur'an karena dia bisa langsung menghilangkan junube. Langsung adus kan langsung iso maca Al-Qur'an. Nek wong haid pengulang TPA, pe adus yo gak suci wong isih haid. Nah, kecuali nek haidnya wis berakhir maka dia hukumnya kaya wong junub kudu gak oleh maca Al-Qur'an, kudu nanggake mandi gitu. Liqali sallallahu alaihi wasallam da'i sholata, da'i ninggalo sapa sira salat ing salat qadrul ayami ing dalem kira-kira dina allati kang kunti kang ana sapa sira wadon iku takhidina haid. Sira wadon fiha ing dalem ayam pira-pira dina. Tsumma tasili mongko nuli mandi sapa sira wadon wasoli lan salat sapa sira wadon. Nek wis haide berlalu maka dia mandi dan kemudian salat, wajib mandi. Jadi haid itu mewajibkan mandi. Yang kedua mewajibkan balik. Dia harus balik. Jadi nek wis haid berarti dia sudah balik. Cawe itu angger wis haid balik. Cuma batasannya kemarin 9 tahun ngene, 7 tahun. Minimal 9 tahun. Nek 7 tahun, 8 tahun kok metu darah haid maka tidak dianggap haid. Meskipun darahnya sama persis darah haid tetap tidak dianggap haid gitu. Haid dini nek dokter nek ngarani. Haid dini. Maka tapi tetap tidak dianggap haid oleh syariat. Liqali sallallahu alaihi wasallam layak balullahu sholata haidin illa bihimarin. Layak baru ora den trimo. Layak baru ora menerima sinten Allah sholata haidin ing salate wong sing haid illa bihimarin kejaba kelawan khimar, yakni kerudung, yakni penutup kepala. Jadi sing wis wajib nutup kepala itu berarti bocah sing wis balik. Berarti wong nek wis haid wis wajib menutup kepala nggih. Nek anak-anak gak apa-apa, tapi diusahakan ketika sudah usia tamyiz itu dibiasakan ketika haid ben gak kaget terus langsung kudungan nih. Biasanya ora gelem nek gak dikulinakno. Mulane kena apa bocah-bocah wedok iku jarang sing kudungan metu, kadang wis sekolah MTS aliyah lah nek ning omah isih ora tau kudungan. Nggih, nek metu-metu nek gak pas sekolah tok nek kudungan, nek kudungan pas sekolah tok mengko gak dibiasakan. Dia gak paham nek nutup kepala itu wajib. Dia mau aksesoris tok, mergo seragame dikon nganggo kudung ya nganggo kudung. Rata kan ngono, kadang cah aliyah aku roh nek omah dolanan wae ora kudungan. Iku nandakno napa dekne gak paham nek kudung iku menutup aurat iku wajib. Dhek pahame iku seragam sekolahan ngono. Wah, repot nggih. Faqad aujaba 'alaiha asatrata bi husulil haidi nggih. Maka sungguh nggih wajib nggih bagi wanita apa iku wanita tersebut sing wis haid tadi nggih, wanita tersebut menutup nggih kepalanya bi husulil haidi dengan terwujudnya haid. Jadi dengan terwujudnya haid dia maka wajib bagi dia menutup kepala. Biyen bapakku biyen tegas nek karo anake. Anake isih MI padahal iku. Ngirim ning Tegal ra kudungan, kon balik mulih neh, kon mek kudung. Padahal Tegal iki pirang kilo ya cara kene. Mlaku niku. Nangis cah mulih. Budale Tegal gak kudungan, kon balik mulih neh, kon kudungan. Iku bapakku ki biyen. Tapi hasil didikan sing model ngono dadine bocah yo nutup aurat terus ngantek tuwek saiki kan ngono. Ya. Jadi apa didikan orang tua itu penting terhadap anake. Budal ning Tegal ngirim tok kono ora kudungan, kon mulih kon mek kudung. Padahal adohe ngono, kon balik neh aduh. Apa ya sampean dieling-eling aja ngantek keri kudunge kan ngono. Wong biyen ngerti saithik dienggo tenan ngono lho. Ora pinter tenanan wong gek biyen ora tau, tapi dienggo tenan ngono lho. Temen tenan. Nek wong saiki ilmune akeh, ndelok ko YouTube yo akeh, tapi ora dinggo, roh sajane, tapi gak dinggo. Bedane ning kono wong saiki mbek wong biyen. Justru bahaya ilmu sing ilmu akeh gak dinggo iku bahaya iku. Gak barokah. Mergo apa? Oleh ilmu iku mungkin apa iku tujuane golek ilmu pun beda kan gitu. Nek wong biyen oleh ilmu dinggo tenan. Oleh ilmu jujur ya jujur-jujur tenan wong biyen niku. Mergo jujur wong biyen niku rata-rata mergo keyakinane iku wong nandur iku ya manen nggih. Jadi hukum apa iku tanam tunai. Jadi dia menanam juga nunai ta apa. Pokoke panen lah. Dadi wong ngicir ku ya panen. Nek ke kelakuan apik engko ya manen apik. Mulane nek wong ya, apa iku manen elek berarti dhek manen kelakuane dhewe asline ngono. Mulane sampean iku moro-moro dikoplak wong, moro diurung-urung wong mesti manen saka awakmu dhewe, eling-eling wae berbuat dosa apa kan. Mulane gak oleh muring-muring jembane, dadane kudu jembar iku mau. Aku kok ngantek diuring-uring wong. Mesti karena dosa nggih, mesti karena dosa nggih. Sehingga karena dosa tersebut kita mendapatkan ujian yang seperti itu dari Allah Subhanahu wa taala. Tondi lah kumaca. Fadalla ala anna taklifa, fadalla mongko nundukake apa hadis ala anna taklifa ing ngatasé sak temene pembebanan syariat nggih, taklif iku hasala terjadi bihi kelawan haid nggih. Jadi pembebanan syariat ning gone wedok itu terjadi karena haid. Wa inna ma yasulu dzalika bil bulughi, wa inna ma lan mestine yasulu terjadi apa dzalika mengkono haid bil bulughi kelawan balik. Maka dia menjadi balik nggih. Terus kemudian yang wajib apa neh sing nomor 3 al-i'tidadu iddah bihi dengan haid. Haid itu dienggo iddah. Masa iddah yakni 3 kali suci dihitung haidnya, angger ditalak mulai dari suci maka haid yang ketiga kalinya dia sudah suci. Langsung haid ketiga kalinya langsung suci. Gak usah ngenteni bar haid lagi oleh di nikah gak. Langsung haid yang ketiga kalinya dia langsung apa idahnya habis bukan suci keliru nggih. Jadi haid yang ketiga kalinya dia langsung idahnya habis gitu loh. Keliru. Kok langsung suci yo nek haide ora ngentek yo ora suci. Ora suci tapi idahnya langsung habis. Meskipun dia ditalak ketika haid maka haid yang pas ditalak tidak dihitung ngoten lho. Gak dihitung. Jadi ditalak ketika haid ini tidak dihitung. Dihitungnya haid yang akan datang. Haid yang ada lagi dihitung 1, 2, haid yang ketiga baru dia langsung suci gitu. Fadalla oh, alidat lah ya. Fatangqadi mongko habis apa alidatu iddah fi hakil mutallaqati ing dalam hake wanita yang ditalak wanahwiha lan sepadane bil haidi klan haid liman kudu wong kanat kang ana sapa wong man yakni imro'ah mau iku tahidu haid sapa imro'ah liqouli ta'ala wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusina salasata quru. Wal mutallaqatu utawi pira-pira wadon kang den talak yatarabbasna mongko iku nggih menahan diri atau menunggu nggih bi anfusihinna lan awak dhewene apa iku wong wadon salah satu kuruin ing dalem telune pira-pira masa suci. Jadi dia apa berdiam diri menunggu, gak oleh dilamar, gak oleh nikah nggih. Iku selama 3 kali suci, yakni salasah hiyadin, yakni maksudnya 3 kali haid, yakni haid yang ketiga dia sudah idahnya habis. Yang keempat al-hukmu bi baru'atir rahimi fil itidadi bil haidi. Hukum habisnya rahim, yakni bersihnya rahim fil itidadi bil haidi ing dalam iddat haid. Maka dia itu apa iku nek wis hitung haid 3 kali haid itu dinyatakan rahimnya itu bebas dari suami yang Yang pertama. Misalnya ditinggal cerai anggere wis 3 kali haid dianggap sudah bebas, mulane oleh dinikah neh. Mergo kira-kira umpama dia anak wis anake suami yang kedua. Tapi nek urung masa haid urung bar, wah. Ya iku bisa jadi engko nek hamil iki anake sing ngarep toh anake sing mburi. Iki dalam rangka menjaga nasab sebenarnya kan ngoten. Jadi aturan ngene iki dalam rangka menjaga nasab. Tambih peringatan. Iki penting nggih. Idza dhaharat ing dalem nalikane nampak apa al haidu haid awin nufasa utawa nifas qabla ghurubi syamsi ing dalam saurunge surupe srengenge. Tapi nek haid itu nampak nggih ketika sebelum nggih, matahari tenggelam, lazima mongko wajib hak kedue wong sing haid utawa sing nifas apa antu sholia ing yen to salat sapa wong sing haid wa nifas ad-dhuhra ing salat dhuhur wal asar lan salat asar min hadal yaumi ing dalem iku dina. Jadi umpama dekne haide habis saurunge srengenge surup, berarti waktu asar isih iso salat asar nggih. Maka dia wajib mengqodho apa iku salat duhur. Jadi salat duhur wajib apa? Wajib salat duhur mbek salat asar nggih, bukan mengqodho menjamak nggih. Dijamak nggih. Jadi pada hari itu dia langsung salat duhur dan salat asar, karena salat duhur iku apa? Kenek dikek ning nggone wektu asar ketika hajat, ada keperluan. Keperluannya ya iki dhek kan bahkan bukan hajat iki darurat nggih, mergo haid gak iso salat duhur, dadak pas asar dekne wis haide selesai maka dia mandi kemudian salat duhur dan salat asar. Duhure dielokno lho maksude. Jadi nek apa bojone sampean niku haide selesai pada waktu asar nggih, sebelum maghrib, maka dia salat duhur dan salat asar, duhure dielokno gitu. Ojo ngukur asare tok. Nah, ini asare tok berarti isih duwe utang duhur. Iki pentingnya ilmu fikih gitu. Pentingnya di sini. Nek gak ngerti kok, gak ngerti dia ngukur salat asar tok mungkin kan ngoten. Karena itu bisa dikumpulkan waktune iku. Ya kok ya? Bisa dijamak gitu. Wa man uta sepane wong. Toharot. Mboten. Sing ndi? Toharot suci. Apabila suci. Sik. Iya. Toharot suci nggih. Sing nampak. Sik. Idza dhaharat al-haidu an-nafasu qabla ghurubi syamsi. Oh, gak nampak kleru nggih, suci. Taharat niku. Kayak nek dhaharat kan nampak nggih. Idza taharat ing dalem akeh suci sapa al-haidu wong sing haid awin nufasa utawa wong sing nifas gitu loh. Qabla ghurubi syamsi lazimaha maka wajib baginya lazimah mongko wajib ha nggih. Kedue wong sing haid utawa wong sing nifas apa antusolliya ing yen to salat sapa wong sing haid utawa nifas mau ad-dhuhra wal asra ing salat dhuhur lan ing salat asar min hadal yaumi ing saking iki dina. Wa man utahe sapane wong iku taharat lamun suci sapa man yakni wong wedok sing haid utawa nifas minhuma saking karone wong haid mbek nifas mau qabla tulu'il fajri ing dalam saurunge merteke fajar saurunge subuh nggih lazima mongko wajib ha kedue wong wedok sing haid mbek nifas mau apa antusolliya yen to salat sapa wong wedok sing haid nifas mau al maghriba ing salat maghrib al isya lan salat isya min hadil lailati saking iki apa wengi. Dadakan saurunge subuh wis prei, wis mampet maka wis suci maka dia salat maghrib dan salat isya. Li anna waqta sholati tsaniyati krana sak temene wektu salat loro nggih waktun lis sholatil ula nggih. Iku menjadi waktu kedua sholat sing pertama. Jadi sholat sing kedua itu menjadi waktunya sholat sing pertama fi halil udri ing dalem tingkah udur. Ketika dia udur maka apa iku waktu sholat kedua itu termasuk waktu sholat pertama. Maksudnya apa? Waktu sholat asar itu termasuk waktu sholat duhur ketika dia ada udur. Dan waktu sholat isya menjadi waktu sholat maghrib ketika juga ada Udur, contohnya udur safar dan lain sebagainya itu nggih, yakni dijamak itu kan. Maka tetap itu dikerjakan. Wabihi lan ing dalem iki qaul iku qaulul jumhuri nggih. Wabihi lan iku ing dalem iki qaul qaulal jumhuri utawi apa iku perkataane jumhur. Wabihi qaulal jumhur, dan pendapat ini maksudnya nggih adalah pendapat jumhur ulama, yaiku pendapatnya Imam Malik, Imam Syafi'i, mbek Imam Ahmad. Ini mayoritas jumhur. Nah, termasuk nanti ketika haid datang, nggih. Iki kan haid berhenti nggih. Termasuk juga ketika haid datang pada waktu sholat asar, dhek rong sholat asar, maka dhek wajib juga nggih nyaur sholat asar tersebut. Wajib dia kan. Utawa dhek nek haid datang ketika waktu sholat duhur, dia ora sholat duhur, maka dia wajib apa iku nyaur engko ngqodho sholat duhur dan juga sholat asar. Karena menurut sebagian ulama sholat asar kena dikek ning gone sholat duhur gitu. Ngerti maksudnya? Jadi jamak napa? Jamak. Ya nek aneh nek ngqodho ya ngqodho le dadine kok. Ngqodho lah nek kira-kira kan pas waktu sholat duhur dia haid teko, dia urung sholat duhur. Sumben kan ketika suci dia nyaur sholat duhur gitu loh. Asare dielekno pisan mergo asar iki iso diajokno ning gone wektu sholat duhur gitu. Ramadan pas bersih kan asar. Asar nggih, terus tapi duhur kan dijamak sekalian. Niku salate. Iya toh dijamak toh, duhur dulu terus lagi asar. Jamak takhir iku dadine. Tetep yang duhur dulu ya. Iya, sholat duhur terus sholat asar gitu. Maghrib penyisa berarti maghrib ya. Ya, maghrib terus isya gitu. Iku pendapat jumhur nggih. Nah, mulane kudu ngerti ngono kuwi. Asmal itu aqallun nifasi wa aktsaruhu nggih. Nah, masalah yang keenam adalah paling sedikitnya nifas dan paling banyaknya nifas. Pun sak menten mawon, pun dalu, wallahu taala alam nggih, engko ngobrole gak keduman nggih. Nah, semoga kajian yang sedikit ini nggih, kita belajar bersama ini mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, menambah wawasan kita, menjadikan dada kita semakin jembar nggih, semakin kita bisa menerima nggih takdir-takdir Allah Subhanahu wa taala, semakin jiwa ini menjadi jiwa yang tenang nggih. Nek iso jiwane iki sebelum kita meninggal itu sudah apa itu menjadi jiwa yang tenang, yakni nafsul mutmainnah nggih. Meskipun tingkatan-tingkatan jiwa iku akeh, yakni kemarin apa jiwa-jiwa ammarah sing ngajak dosa terus, jiwa lawamah maido awake dhewe nggih. Nek ketika dosa maido terus jiwa mulhamah mendapatkan ilham dari Allah Subhanahu wa taala. Terus kemudian jiwa mutmainnah. Semoga kita sebelum meninggal mendapatkan jiwa mutmainnah sehingga kita masuk surga Allah Subhanahu wa taala. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.